iki kotang. Yuh. Mancing iki. Ngomong iwake gede ora gur ngarit dino. Harus sekali-kali refreshing mancing. Kene anu bedah iki. Duh, pangan iki. Weh, mantep gede iki. Kaya nih. Weh, ya pedot iki kok. Anuku. Oh alah. Angklek malah gombal. Berarti kuwi wak gede lho. Malah wedhus tenan malah gombal. Gombal apa iki? Yuh. Jabang bayi. Sempak wae. Sempake wong ora gatek wong kaya ngono diguak nggon kaya ngene. Berarti kuwi wak gedis. Arep malah dus tenan. Sempak kaya diguak sanggon-nggon iki. Terus sempake pecah. Beling apa? Gondol neh iki. Edian. Wedi iki kayane. Mantep iki. Iwak apa iki? Ya Allah. Gede tenan iki. Abote kaya empuh. Aduh. Anu iki. Enggak kena iki nek tarik. Nyara tak jeguri. Bajingan. Lah kok nyantol apa neh iki? Mangklek. Lah mau sempak iki kotang. Yuh. Kek kotange sapa iki gua ting clecek kaya ngene iki. Mau sempak lagi gendan kotang jen. Des tenan kok. Mbak mancing. Malah oleh anu iki. Sempak karo kotang. Niki serak hasil iki. Pindah nggon mancing nang ledeng kok oleh malah keberuntungan nasib bojoku. Ini bojoku sik lah. Ambruk ora iki. Nasib awak lagi ngujur. Bro ora kuwi. Un. Rezeki mak mancing nang ledeng kono mau. Apa? Tok. Lho mak olehku. Persamu iki mak. Masalah. Lumayan mak yo. Tuku. Iya lho mak. Kuwi apa sih tak iki? Lah iki entuk kotang iki apa iki? Kuwi apa sih ning plastik? Iya entuk neh sak setel mak. Lalae. Sik apik men ya iki. Wis kena lumayan mak ra tuku. Iki karo iwak karo oleh iwak gitu lho mak. Gila iki sapa kuwi? Gila nih mak. Tes yo mbuh wis tumbah mak. Kena becak iki. Lumayan lho iki. Tapi sik apik ya. Heeh wis. Wis tumbah. Mana iki? Nek tumbah. Gilane ora tak wong. Hak wis. Engko gilane gudikan kan iki. Tek wong ayu iki jelas e. Wis. Dan
Kenapa sih? Anu, isok neneng di. Ini belah kono lah. Anu nih. Soalnya belah kene lah. Ayo, mancing kok iso oleh utang karo jeruane iki. Apa lambang apa piling apa piye lho. Lumayan tapi ora tuku. Aduh. Aduh, ya Allah. Apa itu? Malah anu kok kecepet. Aduh, kodok li. Pes. Nah, pes orang mau utang karo sempak. Jangan-jangan. Terus no. Tinggi. Boleh ini terus. Walah. Sen.